Sugeng dalu selamat malam Mas Jolan. Dalu Pak Igit, Mas Bagong Gareng Petruk. Selamat malam. Niki jane niku rapi rencana anggaran niku mboten enten sampean. Wong kula ya ora pendagel Pak, wong kok tahlilan mampir. Ning gandeng kula niku ngrumaosi dadi warga RT 7 Lebu Kelurahan Dukuhan Tawangsari. Nggih. Bengi niki niku sampeyan kula sumbangke kangge warga Tawangsari. Waduh lara ngene. Disumbangno mongko wong kene iki perlune akeh lho Pak. Ana sing kon momong lansia, ana sing kon misah-isah, ana sing kon sembarang. Aku lagi ndelok cagake panggung iki wis curiga Pak. Kok iso curiga? Wesi. Wesi samene gedene panggunge gur minimalis wis curiga. Berarti tempatnya ya ming semene. Tempatnya ming semene. Tidak mengurangi semangat ngerawat adat budaya. Mriki niku angger taun wayangan. Biyen Mbah Marto jaman semene wayangane ning kono kuwi jare. Nggih. Iki dereng enten pos kamling niki. Saiki sing digedhekno pos kamplinge wayangane. Iki dudu pos kampling ngapur. Gedung PKK. Mulane kok tulisane tanah milik kepemerintahan. Niki santai mawon Pak Igit main ning gone dhewe wae. Nggih. Sing penting jenengan ya iso istirahat sesore tak rungokno nang guri kelir wis peng-pengan. Weh, wayange diapik-apikno karepe sok taun ngarep ben tunggu neh. Lho dadi awake dhewe iki melu mangayu bagya khususon warga Tawangsari. Warga Tawangsari Sedekah bumi. Sedekah bumi mliginipun ingkang cikal bakal Mbah Peniti Sari. Nggih. Anggere sacara sedekah bumi nggone dhewe niki ora sah arep-arep. Gene paham. Arep-arep ndang bar Mas. Oh. Dadi yo lakone sak tutuke. Bengi niki sampean sumbangan kok aku, kok Pak Sigit. Iki bengi iki tak sumbangke tahun ngarep tak nggo tumbal. Wong tumbal niku Mari tumbal supaya warga mriki do seneng paring panglipur. Ora apa-apa wong tumbal niku ora kok kudu elek kok Pak iki. Dinggo tumbal ngeten iki kan tumbal keapian tali silaturahmi bahwa Pak Sigit itu peduli dengan lingkungan bagaimana cara untuk merawat adat dan budaya di tempat. Dadi ora gur urun tenagane ya tak sumbang jolang. Nggih, Pak Igit. Mula urusanmu karo aku ora usah karo panitia. Mboten, Pak Igit. Wis curiga. Amplop iki tak sebul kok lemit piye ngene. Ning ora kaya ngono Pak Igit nuruti dhuwit engko ya kurang. Nggih. Dadi awake dhewe sok kala mangsa kudu ngerti tepo lan swira mring tangga apa meneh iki sedekah bumi. Lak omonganmu. Lah pripun to? Ngono kuwi nek yoga-yoga tak bayare genep dirasani lho aku iki. Ya jenenge wong ya lumrah. Sing baku dalu mriki saged seger waras Pak Igit. Amin. Suwanting mriki wis muga-muga ketrima mring sepada mliginipun aku jenengan entuk pangestu, pangesti lan dadya tembung sing gati entuk palilah saka Gusti Allah lumantar Mbah Peniti Sari. Amin. Nggih Pak Igit. Sindene kok mboten dijak kabeh to. Panggunge ora sedeng genah dienggo wong telu wis entek ngono. Nggih pun biasane winginane kae sindene nang isor iki luwung dikeki nggon teng dhuwur. Nggih. Ternyata lokasine sekeca teng mriki daripada teng mriki. Nggih. Penonton kanan kuwat kiri kathah ngguri kanca-kanca Cakraningrat Fans Club nggih sami rawuh tepuk tangan untuk CFC. Luar biasa. Penonton ngarep panggung tembus pasar ngguri panggung tembus pandean. Masya Allah. Dadi saking antusias. Nggih. Gek ngaing kutha isih sedekah bumi nanggape wayang. Wah, betul. Keneng apa kok nanggape wayang, Bu? Sebabe Nggone iki ngirit lah nek ketoprak kae walah. Rumate wis berat Pak Igit. iki yogane 10 wis ketok guayenge ora karuan. Nggih Pak Igit. Wah sesuk nek umpamane kok digawe minimalis melih, yoga nggawa kendang tok liyane MP3. Ya ora. Ya ora jenenge wayang iki jangkepe ana yoga, ana dalang, ana sinden.
Ana sak piturute. Ngene iki Dukuhan Tawangsari wis wayangan. Nggih. Sok Agustusan Pak Lurah nek ora wayangan ning kelurahan iki terus piye ngene carane? Lah. Kula wae ajeng takok ngoten. Oh iya. Pripun Pak Lurah Agustusan ya? Pak Sukoco nembe pikir-pikir. Nggih insyaallah bendang jenengan aku iso kepanggih acara Agustusan teng ngene kelurahan Pak Igit. Oh nggih. Niki mungkin diomong nek perlu digawekno banner Agustusan teng mriki ben ora batal. Iya, ben. Sugeng dalu Pak Lurah nggih Pak Kaca santai mawon ngeten iki Lho, nggih. kowe wis kenal karo Pak Kaca wo? Pak Lurah. Lho. Leteh. Lah Pak Lurah leteh Pak Sukaca sugeng dalu. Setiap sasi pisan ketemu teng gone BRI Pak Igit. Ngopo ning BRI? Nek kula ngangsur nek panjenengane nggih duka. Ya wong jenenge seduluran niku ora kok kudu justru sedulur nek ketemu dalan iki dadi lan raket apik lan becike Pak Igit. Ana rasa kangene. Muga-muga Agustusan sida ben nambani kangen nggih Pak Igit. Alhamdulillah. Ya gur wayangan ning trotoar kae gur cilik ngono. Ora masalah wayang loro sing penting ra kiprahe. Dadi to Pak Igit. Ora masalah. Jenenge wayangan iki gedhe iso cilik iso. Nyatane nggon semene wae ya cukup. Wong jenenge awake dhewe iki ora kudu megah dan mewah. Apa wae wong awake dhewe iki pelaku seni Pak Igit, menjang niku panggonane namung minimalis, mengke dagelane disempetke awor kentongan nggih purun. Ora kudu megah, ora kudu mewah. Ora kudu. Kita murah tapi bukan murahan. Kok kaya MC-ne dangdut? Bocah-bocah iki angger krungu tembung murah bukan murahan, mesti eling tuku serba 35. Iya. Ya ora ngene awake dhewe wis diniati kok. Pak iki daleme kono wayange ning kene kok ya. Wong diusungi siji-siji anggo pundak ya kenek wae. Iki ana sing nyuwun selendang biru, Jo. Saka Mbah Sarni selendang biru. Tak wacane sik layange. Nggih. Mas Sigit aja lali sarung jagung. Wah, iki gamelane ora ana ya. Nek sarung jagung pelok wis digawa slendro iso iki. Nggih. Engko ya sarung jagung slendro. Nggih. Saking Simbah nyuwun Nerkambang iki Simbah sapa ya? Wis sampe angger uler-ulerane wong tuwa Pak Igit. Oh, nggih. Terus saking pundi melih? Pun. Nah, Cobi Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Ya dikenalke Jo. Kae Mbak Ima saking Ngebrak Randu Agung Sumber. isih nom ning ngebrak, so nek tuwa ngebrok. Sing tengah Mbak Putri saking Ngawen Bluro. Loro. Pinggir dhewe Mbak Lila saking Loh Gede Sumber Rembang. Sumber Yono Sinden. Gathah. Alhamdulillah. Cobi Mbak Ima rumiyin nggih. Oh nggih, Mbak Imari. Jeneng mriki Mbak Ima. Nah, kersane piyai mriki ini paham. Diringi selendang biru. Kedap tesma aku nyawang selendang biru. Cedake Mas. Selendang biru sing ngendangi Mas Putra. Walah. Iki Cakraningrat sing kelas C. C. Kok kaya Kelas cukup kok kaya 10. kok kaya BPJS. Kelas C. C iki berarti turune awar wong akeh. Nggih. Ditelaske Mbak Ima. Ngono mikir aja cedhak. Asik request Mbak Sarni. Nggih. Nggih monggo Mbak Sarni selendang biru nih Mbak Sarni. Selendang Selendang biru
Slendang biru hamong ngenaki hati Engko yogane senggak kabeh nadyan 10 ning suarane kaya wong 100. Weh. Nora tekan batin setiamu Yo. Selendang biru sung tatapan suke Mas Tatapan janjimu selendang biru Sugeng dalu Mbak Imraatul Ima. Sugeng dalu Weh, Mas Gareng, Nggih, Mas nggih. Petruk, Mas Bagong. yen taun kepungkur sing mayang awang anak kula. Nggih. Niki gede bapake mergo dekne ning tugas khusus nggo garap ujian wonten Nggih, Pak kampus. Igit. Lah teng banere jenengan kalau kita nek gambare jenengan kalih Mas Awang. Heeh. Lah jebule gambare iki mengkene. Alah iku ya gen pantes ngono Mbak. Dadi nek bengi iki awake dhewe mayang ini kembali Sapa ke sing mayang? Loh, awake dhewe bengi iki nderekke Pak Oh, Sigit. dereke Pak Igit. nggih. Dadi era yang dulu entah berapa puluh tahun yang lampau wayangan sing asli yo ngene iki Mbak. Oh. Winarak lenggah do midangetke gek saiki iki bakul bedane ki ning bakul. Oh. Nek wayang biyen iki bakul paling mentok iki sego pecel, terus pecel rujak. Saiki jajane seblak sak piturute ana sosis si pakanan saiki nek biyen iki wis ora kacamatane kok deluang kae nek didoni terus bolong tengah ngono wae. Biyen saiki ora ana. Sekarang itu mainan produk-produk pabrik nek biyen permainan anak-anak itu dari inisiatif sendiri. Heeh, bekecot loro dijepit pring terus tok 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 tok. Ah, Cilikanku kuwi. cilikanmu. Angger anak ora duwe dolanane ngono-ngono kuwi. Saiki dolanane apa, Mas? Kulit jeruk. Alhamdulillah niki gang loro nggih Pak Igit. Nggih gang loro. Nggih gang loro alhamdulillah tak kira ning gang 4 kono mau. Lah kuwi arep gang 4 bablas apa piye? Lha mboten usah Pak Igit, mantung mriku kanca-kanca kuwatah ngono. Ayo kanca-kanca. Oh, apa to, Mas? Lha Kanca niku apa? gang Yut. 4 itu termasuk juga riwayat saya dulu. Dulu itu banyak waktu ketika itu loh ya. Iya, iya. Dodolan rencek kan akeh wong kono to Mbak. Nek wong kene iki wis pegawai-pegawai kabeh gang Oke. 4 kono kuwi. Jaman biyen. Zaman biyen ku uripku rekoso. Saiki wis penak. Alah ajek ya Pak iki. Ajek rekoso. Ajek rekoso. Lah Wong- sampeyan kuwi arep bablas ning gang 4 sisih kono dhewe tan dhewe apa piye? Golek kaplingan ning kono sik piye? Walah ampun Pak Igit. Lah ngopo? Ngentosi pitulasan iki lho Pak Kaca. Ayo malah bablas mriko wong meneng kabeh. Gatekno. Kok meneng kabeh? Angge wong aku liwat ya ora disauri. Assalamualaikum ngono ora disauri. Lah nek ana sing nyauri Waalaikumsalam ora mblayu kowe. Ada ya tetep jerit to Pak Igit. Nah, iki Ibu Mbak Ima ndongake napa dhateng warga Dukuh Tawangsari menika, Mbak Ima. Nggih, mugi-mugi dukuh Tawangsari tansah ayam tentrem bahagia mulya. Amin. Amin. Miki napa nih? Maesae napa? Sebagian besar nek nggen kula kan petani. Ah. Nah, mriki. Nek mriki mayoritas bakul wonten. Pegawe kathah. Oh, Gawe pegawai, kathah. nggih. Wira swasta Wira kathah. swasta akeh. Nggih. Nek Mbah Sarni sing nyun selendang biru mah barengane Pak Bringos. Yen. Ya Kowe kok yo apal? Lho Pak Bringos iki nek urung ning kutha Rembang nek urung ngrawon Pak Bringos iki padha karo Saiki ganti Pak Jenggot. Iya. Iya niku. Kowe wis bareng ngrawon yo kok Rembang kok dhewe. Oh, iya. Yen. Iya. Aduh. Era perjalanan. Nembangan Mbak Ima uler kambang, Mbak Ima. Nggih, lho niki kali cuman mboten apa. Mboten napa-napa. Ora. Uler kambang sik bar kuwi digetke. Nah, Sore mau wis jagat tak kon mayang walah gelelengi ra kon. Mayange senenge ra kan Ning bisa. ketingale calone sae jagat benjang. Oh, apik aku saumuran jagat urung iso kaya ngono kuwi Dereng kok. saged gitu. ayo sampe jagat dadi pakane nggon guri dalang wong wis pelo kok. Raimu. Lho pripun to? Dalang saya sepuh iku kudu mangestoni. Wis ora patek cetha suluke ra patek dawa kudu nyengkuyung anake.
Ngono lho. Minimal aku ya ruwatan sik, ngresing ruwat aku. Lah, jenengan bagian ruwat-ruwatan. Kok nek ana dana semene anake iki anu ngoten. Mangestoni. Heeh. Ketoke dadine jagat ya percaya. Dadi muga-muga lurus kaya bapake. Wah kandhani tetep lurus bapake lurus. Lurus saya ke depan apa ke samping? Miring. Lurus ya ke depan. Seneng aku. Uler kambang iki termasuk kesukaan Pak Sukoco. Nggih anu pirsa gending-gending Jawa lagu-lagu Jawa nggih pirsa nggih Mas. Lho, uler kambang, uler keket sembarang. Uler jaran sak gerobake. Nyerempet kowe, Lho, jenengan eling uler jaran mboten biasane ning godhong jagung ngono kae. Sing gowedhi ngono kae. Dibakar terus ususe mbledos bar pangan biduren ngono. Saiki ra ana bocah doyan walang ora ana. Ora eneng. Nano monggo Mbak Ima. Sing senggak ya kompak-kompak. Wit kelapa manglung ora-ora, sawah jembar-jembar paring lemu-lemu. Lah, Kok mboten nyambung? janji sabar lan aja kesusu. Lah kene wit kelapa manglung ora-ora kono tetep janji sabar. Iki kok jenenge kolaborasi. Oh. Heeh. Anu jenengan nembang uler kambang Pak Sukoco ngeten. Cocok so Agustusan yo iki neh Oh ngoten iki. nggih, ya Allah nggih Pak, kula siap Pak. Kok apalno lho ya. Apal aku Mas. Engko nek lali elingno. Nah. Sampeyan yo nderek to, Sok. Lah aku sampeyan iki yo tetep melu. Uler kambang ya kepekarmane Pak Jo sego goreng kuwi Oh, karo uler kambang. Sik to, jane iki jenengan pirsa apa orang to Mas sing paring asma Pak Sukoco niku? Embuh aku anggere muni Pak Koco do ndiluk kabeh iki. Lah berarti Pak Koco sedaya. Ya Pak Koco sing ngagem peci nika terusan Iki yo pecinan iki yo maksudnya peci terus anu ngagem klambi sak menten putih nika. Oh sing putih. Oh, ya, Kak. apal. Sing udute keluke nganu lho Nduk. Keluke Kulit piye? banter. Wer. Bapak Minjang Agustusan tembangnya nih. Iya iya. Monggo Mbak Ima.
Duh. Makasih, makasih. Ada Pak Igit niki Pak. Wah, Mas Budi. Mas Budi, Pak Sukoco nek mbok pilih badhe. Mau minggah paring dawuh. Lah minggah paring dawuh ngono. Alah nggih, lah ngoten minggah riyen dadi kersane geng ngoten monggo. Mungkin ada ucapan untuk masyarakat. Nggih kali Pak Sukoco monggo. Nah, cocok, cocok. Alah cek nganggo ngeten barang. Jenengan arep-arep, Pak. Kula niku batin kok ya tumus. Monggo Bapak. Nggih, ngaten mungkin ada sesuatu yang mau disampaikan dengan adanya begini atau mungkin adatnya monggo. Sithik kersane. Nah. Oh, jenengan pegang sak. Pak Jolang terkait 17-an. Kula nggih punya angan-angan seperti itu. Oh, tapi nggih nunggu pokir. Mboten napa-napa sing penting ada harapan Bapak. Nggih nek mboten. Tiang niku kudu siap. Dadi harapan apapun sepahit apapun kita harus siap. Tapi mosok jenengan rasito kan yo kamu. Iya. Itu cita-cita. Kantun Pak Sigit. Oh nggih. Nek kula niku siap mawon. Ana Pak Sigit kantun malah gak sida kabeh lho ya. Lho, leteh niku anggota dewane pirang-pirang mosok ora sida. Lah, iya. mungkin Pak Nggih mboten kudu wayangan kula mboten monggo sinten mau. Penting iki. Terus pundi menurut panjenengan warga Tawangsari yang begitu antusias dalam acara Sedekah Bumi dan enten wayanganipun Bapak. Wah, miki setunggal meneh. Nggih, matur nuwun Mas Jolang Nggih. ingkang ganteng piyambak. Alah jenengan kula niku Pak jenengan kok ya ora pangkling. Kula ni nom-nomane dadi Power Rangers Pak. Nggih, pun ngertos kula. Dadi apa Mas? Power Rangers ya. Power Rangers sing ndi wong sing endi? Ya sing ning bangso-bangso. Saya sing ning bangso Power Rangers. Nggih Bapak monggo. Nggih, matur nuwun. Nggih nuwun sewu niki sakderenge kan kula sampun to Mas. Kepareng nenggah riyin nggih kula. Awakmu ning kene sik dadi sawangane ben ra kaya grahana nggo apik-apikan kok malah. Nggih. Pak Koco radi mriki kersane ting streaming niki dipindah nggih angel lho Pak. Monggo jenengan sing mriki mawon monggo. Daripada pindah cagak listrik. Timbangane kula mungkin ngeleh niki. Bisa diambil to Mas? Nggih. Nek ku ngomong kapan kok jenengan terus. Nggih pun Pak. Monggo. Nggih. Andik Rono mah ketok iki ya ora beres kok. Lho, ketua panitiae. Lah pripun wong ajeng ngendikan kok malah ndelok kula. Lah nek kok jenengan ndelok kula ora guyu, bojoku roh aku langsung tak arani meteng jebule bosen no, Pak. Layak kok bojomu nek ngerti kowe ida itu terus. Kula kira ngidam jebule roh raiku jare munek-munek. Monggo Pak, enggal paring dawuh. Nggih, matur nuwun. Ampun riyen, ampun riyen. Ampun kene ora tak buntoni. Ceket. Wong wis rapete ngene kok ya ape rono. Monggo. Nggih, pindah malih kula matur nuwun kagem Pak Sigit sak rombongan, Pak Jolang nggih. Nggih. Kula mewakili panitia warga Tawangsari. Nggih, Bapak. Pindah malih ngaturaken matur nuwun. Masalah napa nggih? Lah pripun wong jenengan sing ada masalah? Dureng ngomong.
Piye masalahe? Masyarakat Tawangsari kula sakjane ketua panitia. Si Bapak terharu aku. Kula mung ngomong kangelan, Pak. Kedepi jenengan. Sik sampean apa tak bungkus kerasa kabang mang ya, Mas? Aja ya Mbak Cik nduk das Pak kutuku. panitia. Nggih, pindah mleh nggih. Nggih Bapak. Kula sebagai ketua panitia ngaturaken matur nuwun sanget dhateng daya warga Tawangsari khususnya nggih Leteh pada umumnya kalian Bapak Lurah Leteh ingkang sampun silahe ngijini nggih maestoni anane tasakuran napa sedekah bumi dukuh Tawangsari Kelurahan Leteh. Nggih Bapak. Dan saged nguri-nguri budaya Leres. leluhur cikal bakal dukuh Tawangsari Harus iki bahasa Jawane apa leh, Pak? Kedah. Kedah. Nggih, Pak. Yo ya. Nggih. Nggih, kedah. Midangetke. Nggih, nggih. Harus iku kedah, Mbak. Nggih. Aku melok goblok ya, Mbak. Gumun aku. Janjane ra iya. Lali. Harus kedah. sak sampean nyambi sampean dagelan. Nggih. Jenengan nyambi mawon, Pak. Kula tak balik neh lho, Pak. Nggih, kedah. Nggih. Kedah mengingeti Nggih. saben tahun nanggap Pak Sigit wayang kulit. Soalnya napa tangga dhewe, Pak. Nggih, Pak, murah. Niki pun positif anggar Selasa Kliwon nggih. Amin nggih. Selasa Kliwon. Insyaallah nggih. Oh, nggih. Insyaallah Pak Sigit. Nek ngoten kan tahun ngarep kula bunderi riyen. Nggih. Bunderi jo. Nggih. Kowe tak sumbange meneh tahun ngarep. Nggih. Pas tak bunderi Kalih kok bancaan. Bapak-bapak panitia semua RT di lingkungan wilayah Dukuh Tawangsari Nggih. seneng banget ananing kegiatan acara sedekah bumi tasakuran di Dukuh Tawangsari. Bab niki kula niki badhe mudhun saka ketua tapi ranto, Pak. Ampun, ampun, Pak. Jenengan medun ketua walah engko ora karu-karuan. Liyane kersane nderekke dan mendukung Ya. mawon. Matur nuwun sanget dukungane bapak-bapak, ibu-ibu, warga Dukuh Tawangsari anane kelaksanan Dalu punika. dalu menika saged ngibur sedaya warga Jogoro warga mugi-mugi dados amal. Kok mau ajari iki Lah piye? pripun wong ki ambake senengane mlengak kok. Jele mah aku delikno ning ndi kono leh mah. nggih mugi-mugi warga Dukuh Tawangsari niki rezekine Amin, lancar. amin Bapak. Nah, bumi ingkang tinggi Dinciki. niki saged maringi sehat, Amin, amin. maringi napa meneh, Pak? Rezeki. Rezeki, Seger kewarasan. seger kewarasan saking Gusti Allah. Amin. Nggih. Amin Sing Bapak. Tuhan cara bahasa Tuhan yang Maha Esa kan. Nggih. Nggih. Sakniki pun kula Nggih. Pak Lurah niki. Nggih ra ketang sak kalimat Nggih. niki Pak Lurah Kedah mengucapkan napa Nggih, kagem nggih. masyarakat mriki. Nggih. Monggo Nggih. Bapak. Nggih. Matur nuwun wedalipun Nggih, Bapak. Pak Jolang. Nggih. Dari tadi manggil-manggil saya sudah insting saya sudah terasa. Nggih. Itu orang yang muncul-muncul lah, makanya saya sama Pak Ketua, Pak ndengake munggah. Lah, Lah selak diarep-arep. lah kok kula arep-arep nika fatwa-fatwa panjenengan. Ya gitu nggih. Ya. Wah, tadi sudah diutarakan Pak Ketua panjang lebar. Nggih. Saya cukup mengestoke mawon ngoten. Nderekaken sedaya warga. Iya, Lah, itu nggih. saja. Saya Sembah hanya nuwun, sembah nuwun, sembah mengikuti saja. nuwun. ngoten. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Cukup ngoten mawon nggih. Nggih, akhirul kalam ngoten Bapak. Sambung. Nggih, monggo. sembah nuwun. Sembah nuwun, Rai. matur nuwun, Rai, Pak Lurah. Pak Sukoco, Pak Budi, tembangipun ngimpi nggih. Ngimpi sak bawane. Oh, nggih ngaten, Nggih. ngaten. Matur nuwun sanget sadèrènge. Nggih, sembah Sami-sami, nuwun. sami. Turuk, turuk, turuk.
Matur nuwun. Sambutan selesai. Matur suwun menika Bapak Ketua dadi ngeten Pak Igit. Ora perkara cilik lan gedene, mengadakan suatu acara yang bisa terlaksana. Masya sederhana niku wah repote mboten kantenan. Repot harus bisa menyinkronkan segala kondisi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga Leteh dan Tawang Sari. Iya. Oke, Tawang Sari tetep gendera. Matur nuwun kanca-kanca CFC Pak Eko, Pak Kasmani dan Ketua karo Darus komplit itu rampung kabeh. Dalu. Nggih. Request mau ngimpi. Ngimpi. Dadi awake dhewe duwe impen Agustusan iki wayangan. Ya urung mesti kok. Lho, nggih ta Pak Igit, wong cita-cita iki Gusti Allah iki halal. Iya. Segala cita-cita itu halal. Kita berencana Tuhan penentunya. Oh iya. Coba Mbak Lila. Kene, Dik Gimana Lila. kali? Sholatullah salamullah Pengumuman Mbak Lila Pangestuti menika sarjana pendidikan. Weh. Alumnus UNES Semarang. Ngantos sak menika dereng kagungan pacar. Ampun ndang golek. Sapa ngerti judune Jejaka saka Tawang Sari kene iki ya ora ana sing ngerti. Boleh. Terus dadi tanggaku ya Mbak Lila. Pak Lurah perangkat enten ingkang tesih legan mboten Bapak? Enten. Enten Nduk Mutin. Mutin ora apa-apa. Ah malah genah awakmu bojone Mutin nek ape mangkat kok wis diwacakno kulu ben selamat. Ora apa-apa. SPD kok ameh kembar titelku to, Nduk. Jenengan apa, Om? Lho titelku ki MBG. MBG. Ya iya, tembange ki ngimpi. Dadi impian Bapak panitia yang kemarin acara sudah terlaksana. Komplit mriki acarane enten pengajian, barongan Barongan siang. Nggih. Pengajian wingi jane sing ngisi kula tapi kula repot. Nggih. Jenengan ngisi pengajian? Lho ning pengajian urung ngerti to Nduk aku. Dereng. Aku anggere ana pengajian ki mesti dodol. Ya Allah. Tak kira ceramah. Mbah Nawawi wau dalu. Nggih, berkah-berkah. Ngambur ing ngawang-awang ngoten Mbak Lila. Hati-hati lho Nduk, sing nyuwun lagu iki pirsa nut. Coba etok-etoke kowe gandrung karo Mas Jolang, pria yang kamu impikan adalah Mas Jolang. Nah, aku engko mbok terus mbok tututi wis piye carane ngono ya, Mbak. Piye Jo, nek Lila karo bojomu ayu ndi Jo? Pak iki pripun to? Lah piye to? Nggih, apik niki ta Pak iki. Tapi wong niki wis kula anggap anake kula dhewe. Nggih, Ayah. Ayah terusane mriki ayah yo ngono ya. Iya. Kuwi Allah kok. Allah yo. Awakmu gandrung jajal umpamane aku ki kaya dening Joko Tarub awakmu Dewi Nawang Wulan sing gandrung karo. Oke, nggih latihan nggih, Om. Oh iya latihan. Joko Tarub kok merongos. Joko Terop, Pak. Lho Joko Tarub anane merongos sih mergo kesel gawe sing ape dienggo adus widodari niku lho, Pak. Oh. Wong merongos sampe ora nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine kok ya, Nduk. Lah napane? Napa? Ati. Hati ning kene. Kadet ati. Ngambur ing ya Mbak Lila. Ngambur ing awang Kang Mas. Piye wong ayu? Aden ana katresnanku Kang Mas. Gandeng aku aja kaya jijik ngono wae, Om. Aku kira ya urung nate to jenenge tepang karo kenya apa meneh terus gandeng asta kaya ngene iki rasane ndredeg aku. Ngaten. Iso.
Wah, asem ngambung barang. Piye, Om? Piye, Mas? Alah Pak Lurah ngendikane. Piye? Kalah rai menang nasib ngoten lho. Rai kaya cok bakal. Alah mboten napa-napa lah wong niki takire kok. Hangelangot bebasan tanpa Cah. Tapi Kang Mas, Piye wong ayu? mang persani wonten nginggil menika lho Kang Mas. Ana apa wong ayu? Manuk-manuk sajake padha seneng ya wong awak dhewe. Ora sah mikir manuk ning dhuwur iki sing gemletak wae akeh. Endi gak ono Oh, wong edan. Di mau. meripatnya. Lah kene bakul-bakul kene iki ana lho, Nduk. Teng nginggil Mas lho, Lah lho iki kan gemandul. lho. Nah, iya manuk iku panten pantese gemandul. Deleng isor bathok kucing. Gayane. Kayak kuwalik ngono piye ya? Kuwalik. Posisine ketoke sing wedok sing ngarep kene. Oh iya. Jen ora Balene. pengalaman blas. Mbah aku iki wedi nek kon bayar. Ya genah. Asem arek. Mi berengi dari jagat. Jo, sing bayar sinden ki dalang. Aku lho ramane demek sinden, kok makmek gundang gandeng rongkal rangkul karepmu piye? Dalang iki udale pamulang kudu iso duwe rasa iri ki diadohke. Mergo wis dijatah dhewe, nek sinden iki jatahe dagelan wong dalang kok iri wis dijatah dhewe. Jatahku apa? Gedebok. Walah. Iya ya. Mulus malah ya. Oh iya gedebok iki nek dilus-lusi nek entute gedhe malah larang ya Nduk ya. Entute sinden sing ngenyang sapa ya. Malah ra ono. Kok gandeng neh. Alah. Bagusi. Alah jenenge gandrung ndak apa-apa ngono. Jenenge gandrung Ini Mas usahane jenengan. iya. Sedot WC abadi. Ora iki ora sponsor iki, Nduk. Iya. Genti kowe sing nembang, Jo. Ngulandara ngam aku cara gak merongos ganteng lho ya. Iya, ancen tinggal ayo omong tuwa. Angel aja wong sing didol ki ya merongose kok. Ngono nek gak Andinge karnaval jeblok mendelepe tak odot nek kok iso lho. Ben prangos. Ngambara ngunggahi Aku jawel-jawel barang gak aku. Yo mbok jawel dek. Tulung Mas Susana cedak untuku gak bengong Mas. Untungmu pancen mari bidet. Angger awar untuku kok mik ndi ae kok. Dek ini adan yo ngono. Awar untuku urung wayahe hayalah sholah aku ya hayalah sholah. Goro-goro wis bengong sik ya nadane ya. Katungkul ngumbar gagasan Iso nyewara jebule. lho. Aja elek wonge lho ya. Lelek apane? Lah ya elek kabeh. Sak temah kinawa ngimpi Wah iya. Luar biasa pancen iki. Kowe dagelan sing serba bisa kok, Jo. Alhamdulillah Pak Igit. Nembang ya iso. Nggih, Dagel ya iso. nggih. Maling ya iso. Nika ampun mari Pak Igit. Wah, Pun mari wong jenengan sing kula setori ya wis mendhet ndak ya.
Dadi kula ya mari. Kok kira aku penadah. Lah pripun to wong aku maling setore rono jenengan wis ndalang wis bro wis iki. Ya maling ilmu Pak Igit. Oh iya maling ilmu. Sinau ora kudu nganggo guru utawa buku iso netra iki dienggo ndeleng jagat raya iki iso sinau kabeh. Iya. Coba langgam ngimpi ya, Nggih, Pak Igit. diwiwiti saka vokal Mbak Lila. Nggih. Menoi. Kesayanganku ki Om. Oh iya. Sanjen bocah nek apa-apa pinteri ngono kuwi kan. Bengi iki lantaran awakmu nembang ngimpi dipangestoni Mbah Peniti Sari. Amin. Terus ndang entuk jodoh. Amin. Kanipun mawon SPD nggih. yo ono wong golek jodoh ki sing penting padha nrimo. Oh, iya. Padha nrimone. Ana keluwihan, ana kekurangan iso padha nrimone. Ora masalah sugih bondo ganteng lan liya-liyane, rupa iso tuwa bondo iso lunga. Iya. Mulane alok ngepek sing elek-elek ngene iki lho. Mbak Lila terus teng mriki mawon nggo ngancani Jolan B dikancani karo Mbak Putri. Oh ngene. Iya. Mbak Putri niki idola. Kene kata. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin ataqana billahi sholatan daimatan bidamami murkilari monggo ati kulino wernane kabeh pisan maca Quran sakmane kabeh pindho sakmene lakonono kabeh turu wong kang saleh kumpulono kabeh papat ngirahe ngangge kabeh lima pikir wengi kang suwe sakabeh sama bisa lakoni Gusti
jenenge kerawitan kelas C ya ini. Nek suke ora dikencani ngono wis kaya ibu-ibu kae. Nah. Ini. Selamat malam Mbak Putri. Selamat malam Pak Sigit. Wah, iki kok mbluro. Oh, Kyai Mbluro. Upama padha legane antarane Putri karo Mbak Lila, sampeyan pilih sapa upama padha legane? Ayo. Milih. Aku yo. Ora usah kemaru. Aku ape golek aku ape golek sing susone apik lho, Nduk. Iki kaya ya nek padha legane iki kenaning milih. Ning wong milih iku nyok iso salah. Kudu perkenalan pendekatan dulu. Oh iya. Kaya Dik Putri iki ya ana keluwihan lan kekurange, kaya awakmu ya ana keluwihan kekurangane. Kabeh menungso ku ora ana sing sempurna. Nek kowe kok kekurangan kabeh ya. Nggih, Pak Igit, kula niku kurang kabeh niku. Enten sing luwih sitok. Apa to, Nok? Wajanipun jenengan. Harus sih bahasa Indonesia niku bahasa Jawa. Kudu. Dalu Mbak Putri. Nggih, dalu Pak. Pripun kabaripun, Lura? Sae alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika Radianto wayangan menika mun pakliran ringkes ning Pak Wanto saking Kudus nggih. Rawuh. Om Nafik bareng nunggoni. Mesti dikira ana Mbak Eni, wong jenengan iki penggemar Mbak Eni. Nggih. Mbak Eni nembe tugas. Tugas apa? Hari ini jarene ajeng teng luar negeri. Ngopo ya? Ayo teng mriko dukolah napa ben wis ngono. Yo, iki piyayi kene urung patiya tepang nok dirimu iki mblurone sembing mundi. Kula mlurane Ngawen, Oh, Ngawene pundi? Ngawene Kecamatan Sri Ngawen. Gading. Oh, Sri Gading. Pelosok desa kono. Berarti krocok rono terus. Oh, nggih nggih nggih. Kowe kok apal daerah kono, Jo? Lho, nggih niku wau to Pak Igit. Kula prosesnya itu ndak langsung di panggung dagelan. Kula anane roh daerah-daerah riyen kan ya ngrosok barang to Pak Igit. Kok ya krocok Sri Gading. Nggih. Merono terus tembuse nggon Japah kuwi ya nek ya. Jagong, Japah kuwi. Wis awakmu walah apike kok iso ngene. Apane? Ya apik. Allah kok ayu wong macane awan padha ayu. Lah kene. Ya padha ayune. Wah. Kyai Putri nek ngadi salira busana. Kepareng nembang Podang kuning dibawani engko digarap tayub. Gamelane gur slendro. Sih, Dik Putri. Randok mriki, Nduk. Mas kamerane pas ya, Mas? Kamerane pas. Pas. Oh, mepet sithik ora pas jare. Alah. Sedeng ngene. Aja dadah kamerane ben sedeng. Disuting kok kaya sinden loro ngempit kirek. Mosok kirek. Saiki ora ana kirik. Lah ngopo? Ah ning jeruk dikepruki aja setek. Kok dipuri. Kowe ngerti carane mateni kirek? Lah niku Pak sing mari deg-degan carane pripun to Pak Igit? Wo. Aku ki dikoyokno kewan apa ae jane ora apa-apa nek kirik ki anten aku semelang. Kok iso sumelang? Lho lah nggih jenengan niku ora ngerti apa ora carane mateni kirik? Ora. Lebokno sak kepruk ndase Pak Igit. Kok yo ngerti ya. Apal wong aku bakul kok. Oh. Ning nyatane nganu Jora, kabeh do ngolo-olo kowe ning nyatane pas cilikanmu mbiyen ibumu mbokmu ki yo ngelem kowe. Anakku julang sing bagus-bagus dhewe, sing ganteng-ganteng dhewe. Lah ya ngono to kudangane wong tuwa. Leres. Dik biyen iku anggere ape sekolah ngoten kan anggere dina Selasa kan enten senam SKJ. Iya. Terus bagus-bagus dhewe Mas, bintang-bintang dhewe, ganteng-ganteng dhewe ngono. Heeh. Ngono ku anggere bar istirahat aku jejer kancaku ya tetep elek dhewe. Jeneng itu bentuk kasih sayang wong tuwa kuwi ning anake ngono kuwi. Ibu itu selalu membanggakan putra dan putrinya. Mulane ngantek ana lagu sing saire bagek sang surya menyinari dunia. Lho, kasih sayang yang tulus tuh bapak dan ibu. Nek ngono kuwi apa lagu-lagu? Loh, Tak bedheki nek ngono, Jo. Coba lagu apa sing ora nganggo huruf R? Ayo. lagu apa? Sing ora ana huruf R. Pada hari. Oh, Alah pada hari lagi ri wis re. terus Modiar.
Balonku ada 5 rupa. Alah rupa. Ala nek sampean ngerti? Ngerti no? Lah apa wi? Satu ditambah satu sama dengan dua. Ono ere Ora ono. Dua ditambah dua sama dengan 4. Ono apa ora? Oh iya. 4 ditambah 4 sama dengan 8. Ora ono ere blas iki. 8 ditambah 8 sama dengan 16. Oh, Iku mau yo aku sing tak nyanyekno yo gak ono ere. Pada hari Minggu sutulut ayah ke kota. Pecah pelo. Iya ora nganggo R yo. Oh, nalika. Iku lagune Rita Sugiarto. Sing piye? Sikap yang berubah. Sikapmu kok sikapem. Wong Rembang kok ora wong Rembang nganggo mu. Arang wong Rembang nganggo mu. Berarti nek wong Rembang nek nyanyi sikapem yang Oh alah. Oh ya Gusti. Podang kuning dibawani urut ke Mbak Putri. Mbak Putri terus Dik Lila. Dijengkleng jo. Oke, siap. Dulu dahlit tak mumbul jeleng. Oke. Nadyan wujud. Kok mangklung sik kowe? Ambumu kok lenga putih ngemiki apa piye to, Nduk? Iya, Om. Oh, iya. Putrane umur pinten Mbak Putri sakniki? 8 bulan, Pak. Oh. Maklum ya mbek wong ngemiki. Ora apa-apa, Nduk. Gelem, Mas. Menungso itu ada masa-masanya. Ketika pacaran, Iya. mesti sing dilingi apa? Minyake, Mas. Engko ngageme apa, Mas, minyaknya? Iya. Lah engko nek wis diputra aja lali, Mas, pempese. Gawa. Nggon dote barang kae gawa. Iya, saiki. Perubahan. Lah nek wis tuwa, Mas. Wis tuwa ya kaya tuntun ngalor nyabrang ngono montor. Jelali remasone. Remason. Dhuwit tik. Dik nganggur ngene kuwi menungso ku gentenan endi moraine. Rai dhuwur. Oh alah nggih Pak Iki. Rai kok ngulatke ngisor. Ngisor ki ya rai kok. Rai apa? Rai lok Pak Iki. Oh, edan. Ayo Nduk. Nanu. Balene, Bu. Nadyan Jengkleng ya? wujud temo peksi Mumbul sing dhuwur, Jo. nek umat nek pinuk iku Pengendangnya anyar. Coba ganti Mbak Lila. nyinggil Om Yang bondo aku iki kira kok. Sing dhuwur. aduh Om perih Weh, lah iki. Ya terae ngono Nduk pertama. Ya. aku gong tahu dijengkleng Lho mulane latihan sik. Mudin Mbok yoga-yoga iki ditawani kon jengkleng kowe. Coba anu besok aku wis duwe nomere Pak Lurah sesuk tak takok perangkat ingkang legan menika sinten. Wis seperti dadi jodohmu. Iya. iki lho Rai Iya ya nduk wong aku iki kero kok. Rai kok nganu niki wae Wong urip iku aja ndangak terus kudu nganggo ndiluk ben eling sangkan paran. Kok iso eling sangkan paran? nyapa sangkan paran kok tangane ning kono ki Lah mbiyen apa rada kok kono to, Nduk? kono Lah ya kok kono mrono lumantar Kanjeng Ibu. Oh iya. Iya. wis to aja ngono Pancen dagelan iki lambene iki lunyu kaya bebar ngemut oli. Kudu profesional no Pak Igit Mas ya sumbangan ya tetep harus ngono. Iya ya. iki aja nang kene to kok slot nyedak lho Jenggleng iki kudu nganggo persiapan dan perasaan. Kok nek aku ning kene kaya aku jijik. ya wis ya rene Ah. Iya ya. alos Sing guyu terus kowe kenal, Jo? Ora sing guyune banteri urune ya padha lho Pak Igit.
Sapa sih? Bojone Juki. Masa? Oh iya. Iya. Alus manis. Cedak kene iki. Nyengser. Wop. Wop. SMBG Apa iki? sumbangan. Kowe tak bayar lengkap. Lho, maksudnya rak jenengan sing nyumbang warga mriki to Pak Igit? Kowe tak bayar lengkap jenggleng sing dhuwur sing digelok ndase sih. Oh. Wah, iku penganiayaan. Ora ya. Iya. Di awake dhewe. Wis kowe kare nerutuk blok kok. Kene sing anjlok iki rasane geser. Apa sih geser? Ganti Mbak Lila. Sik, Nduk. Sik ono apa Pak sik? Apa lek? Nun sewu, Bu. Jenengan nek guyu nek mesti keri gini. Lah napa? Liyane wis bar guyu mlengak lagi. Mbok bersatu ngono bareng. Kudunge anyar, Jas. Kula wau wis liwat kono gak ngerti Pak Igit. Sing Lah piye? Ya jenenge wong bar Idul Fitri. Terus? Rono wae ibu-ibu ana sing kudunge anyar, malah ning kene iku jek ana regane rung dikletek. Rung diklothok. Oh, dereng dikletek. Pira? 17,5. Ana sing kendil-kendil ngene. Menika nek jolang ning kali ibu-ibu niki akrab mergo omahe sakniki teng kali ombo kan cedhak kali kula. Nggih. Kok ibu-ibu anggere sore nglumpuk ning pendopomu ngopo aja kok ana wong 10 ana 12 ngopo kae? Bang Mekar. Apa? Bang Mekar. Ah, mbok takok Bu Sikit yo melok njukuk ngono. Mbok takok. Bang Mekar. Bang Mekar. Terus kae dok ngadeg do muni kur bareng do muni piye gitu kae? Selamat sore Ibu-ibu. Heeh. Selamat sore. Heeh. Semangat sehat-sehat. Ayo kita pertama harus mengucapkan janji-janji. Oh, piye? Ono janjine? Enten. Piye janjine Bang Mekar piye? Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Heeh. Apabila ada yang tidak membayar, Heeh. lainnya harus nalangi. Orang ngono ya ora iso cair lho, tanggoku tenan. Piye? Tanggoku 10 sing 9 wis bayar ape cair sing siji ora. Sing siji diujar-ujari wong pirang-pirang. Gara-gara kowe ape gas desa ora sida cair. Ngene iki sesuk nek bayar piye ngono. Ah, itu salah satu Pak Igit. Boleh kita pinjam atau utang jangan besar pasak daripada tiang. Utang penyemangat hidup. Betul, betul lah. Kowe pendopomu yo rame kegiatan ibu-ibu terus kejaba Bang Mekar yo PKK bareng ya, So. Yo nek kula Kene gedung PKK iki. PKK itu harus mengikuti. Kowe hafal Mars Loh, PKK? Karena Mars PKK itu ibu-ibu harus setiap perkumpulan itu ada. Piye? Ibu-ibu, mari kita menyanyikan Mars PKK. Heeh, piye Mars e? Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Bar lagu niku. Heeh, berlaku. Terus salah siji maju. Heeh. 10 program pokok PKK. Oh iya. 1. Heeh. Urung. Piye? 1. Penghayatan Pancasila. 2. Gotong-gotongan. 3. Kok gotong-gotongan? Maksudnya bareng-bareng iku lho Pak. Gotong Igit. royong. Gotong royong. Iki apa? 3 papan 4 pangan. Ngoten niku. Wah, maka itu penting. Yel-yel itu penting. Penting, Pak. betul, Untuk betul. memberi semangat hidup. Soben ibu-ibu PKK kelumpukan gedung kene sing ngisi kowe ya, Jo? Ngisi. Nggih, Pak Igit. Lah, kita rek ngisi acara napa ngisi jeding? Ya ngisi jeding. Angel. Terus ke sapa iki jatah Mbak Lila? Dik Lila. Wasuwinggan kula. Iya, pinuk.
Aja deleh kene, munggah sithik. Nah. Lah sebabnya? Engko nek mike ilang. Ilange nek ndi, Om? Lah engko nek tiba. Oh, niku. Sinden iki kadang-kadang mulai nggawa tas kok abot isine mik kok lho. Tukang son ngantek bingung sijine ning ndi, sijine mah kegawa tase sinden. golek isi podang jana Wah, jengglengmu jios ngene iki bendina seminggu izin aku, Bro. Kok iso? Amrotoli. Oke. Sesek. Dodok Galdawa ya ngomong prata lah gene. Kok muni protol bongko lah gene sik. Oh, bangka. Sing demung nyosotne kowe bangka lah gene. Wong kabeh. Kowe ora krungu sing ngendang muni piye? Sing ngendang muni pripun, Pak? Patake siset. Ah ya ngono ku ya aku wis dadi wong tuwa ya wis muga-muga ndang do sadar. Ketene karo kowe kok do sentimen kok. Ada sentimen to Pak iki to. Dadi wong urip iki nek iso menyimpulkan iri seseorang itu harus menjadi bara hidup yang positif. Wih, gayane. Lho piye to sumbangan nek. Oh iya. Kayak wong ketok pinter. Terus kowe. iba bunga hatiku Alhamdulillah. Berdua Nano. nyanding bisa dadi Oke. Sembah nuwun ingkang sampun mantau YouTube Sigit Channel Mas Redin Banyakan Kediri matur nuwun. saking Lampung Pak Igit mau titip salam. Oh nggih, Pak Mul pamotan nggih salam nggo Mas Jolang, untune kon wet-wet. Nggih. adat neh Om. Pak Waris Sugiono Surabaya salam kagem kanca-kanca CFC ingkang nobar. Nggih. Sembah nuwun Mas Pedet, sore mau MC-ne Pak Mas Pedet. Oh, maten. Saking Kendari derek nyimak mugi acara Sedekah Bumi dalu menika lancar. Wah, Sulawesi. Sulawesi Pak Igit. Mas Jemblok ST mantau dari Dur Gunung. Mas Jemblok ST iki iya. Pak Yoyok Bitingan. Oke, komplit iki do. Pak Purwoko, wah koperasi Pangestu. Nyimak saking Colomadu. Iya. Iya. Saking salam kunjuk Mas Bengrista. Mereka bareng fotonipun badhe kula kerap. Dikerap. Alah ya. Nggih. Ya coba kaya ngapa. Digarap tayub nggih, Jo? Nggih, Bapak. Tayub ditata karben guyub. Wah. Buka saking Mas Bagas, ayo Gas.
saged lenggah Mbak Lila kalian Mbak Putri. Mbak Yoga 10 sinden 3 wis kaya ngene. Wah, sing mari banter ki sone kok. Oh. Dalam kebersamaan ini ngeten iki. Wayangan sing mirsani lenggah gek minimalis ngeten iki wah elok-elok. Kemungkinan wayangan masa depan iki kaya ngene iki lho, Jon. Nggih, Pak Igit. Karena pemukiman semakin sempit, terusan wayangan ya mulai sore engko rampunge wis setengah 1, sore setengah 1 ngono kuwi. Nggih, Pak Igit. Ketoke bar 2030 ngene terus. Insyaallah. Nggih. 2030 wis pira, Cak? Regane maksudnya regane. Oh. Sesuai dengan nilai mata uang tondo. Ya. Biyen iki wayang ora ana bayaran duit paling ijole iki beras utawa jagung ning cikar gabah wae. Yen Nek wong lawas. nggih wong lawas. Iya, Mbak Nggih. Ima tanjake ya, Mbak. Oh, Mbak Ima Tanduk, nggih. tanduk. Kene Dik Ima piyayi kene isih kepengin jenengan nembang. Mbak. Iya, Iki pancen pesenan kok. Mbak Ima mungkin dipun aturi lho Pak Igit. Oh iya, Diaturi apa? Ya diaturi nderek to. Terus Piyayi ya iso. Iya, engko soal iki nganu Jo, ndang ceket-ceket soalnya gamelane sesuk isu utuk-utuk ki. Kanca-kanca jam 5 wis do mangkat ning Tajemsari Tegawan Gerobokan. Nggih. Awan bengi sing mayang awan Mas Catur Jaya. Tur mriki prapatan mesake nek badhe wonten anu do niki kan sakake to Pak Igit. Ya ora wong diplang ning arep ora. Nggih to. sampean melu apa ora? Ora. Ora. Ora, Mbak. Mbok melu. Izin. Oh izin den campur sari dhewe ngene. Pokoke mulai Mei iki kesehatane kanca-kanca Cakraningrat dijaga. Siapno. Ampun Siap. Mei ya mulai saiki to, Pak. Lho niki wis sesuk wis Mei to mulai. Nggih dereng jane tapi kan gang sedina terus budal maneh. Oh iya, Kesehatane dijogo mergo job sesuk ku arang-arang. Awakmu. Lak kowe kene ora kok. Ah iki wis pokoke andum basuki Pak Igit. Kowe melu aku ngono ora apa-apa. Nggih. Kowe wangi usung-usung debok kok. Wah sembarang kula niki Resik-resik. kula niki multi talent. Talen apa? Talenan. Talenan. Ada. Kepareng napa niki Pak Igit, Mbak Ima? Lho nek Mbak Ima ini napa-napa penak Sulang. Oh. Angger iso. Piyayi anggere sing ngene iki apa-apa ya penak. Mbak Ima niku nek dereng gubuk asmara sesideman napa-napa. Dereng jangkep nggih Pak Igit. Nggih dereng sesideman gubuk asmara tayupe gerobokan to walalala. Elok. Putrane sampun pinten Mbak Ima? Sampun 3 alhamdulillah. Alah, wis Sik keraya prawan ya, Mas. wah tenan kok. Belah telu wae semene aja. Ora ketang wis ketok mbengkir. Ora awakmu Ora ya. ki isih ngene kok. Awakmu isih ngene. Nek jolang niki lho ya ora ngira kowe sedelokne wis swidak umurmu ya. Nggih Pak Mosok Igit. to, Mas? Heeh. Mas Jolang niku umure 57,5. Kok Kok ono setengah. Lah sasine kan selaku setengah tahun. Setengah nggih. 57 berarti 3 tahun neh umurmu swidak. Dak 3 tahun neh swidak 3. swidak telu. Kowe ayo muni kembar umure Kanjeng Nabi ngono. Gak. Kowe iki berprasangka buruk. Panjenengan biasane swidak nggih. Dadi umur niku ya ming angkane semangat harus tetep membara. Pokoke tak dongake Mas Jolang sehat, panjang umur. Amin matur suwun Pak Igit. Panjang umur, dawa umure Amin. nganti entek wong sampean urip dhewe. Amin. Nek entek wong iki terus nek ning pasar Bangkir gak ana truk-truk do ngeban to Pak Igit. Ya berarti sak madyane. Ya samadiyane wong mati ku wajib kok. Nggih. Dadi mula bengi iki wayangan didokumentasi YouTube live streaming Sigi Channel. Kena nggo pengiling-iling anak putu Jo Nggih, Sumben. Dadi upama 50 taun neh kak ya aku nduduhke putu-putuku iki Jo iki mbiyen bapak wayangan ning Mbah Peniti Sari karo almarhum Jolang aku ngono kuwi. Sampeyan wis gak ono, Mas. Almarhum ki ning dikon gak ana kok mate. Lho 50 taun neh iki nek Lah nggih. apa umurmu njaluk 107? Ampun dadi rumatan malah. Oh iyalah. Dawa lho, Mas. Sak madyane. Oh ya sak madyane. Wah, wong saiki umur 80 nyabrang bunderan iku wis kudu keserempet bunda. Oh alah. Heeh. Sesideman Mbak Ima nggih. Nggih, sesideman riyen. Nggih sesideman riyen. Heeh. Langsung mawon mboten sah dibawani. Nggih, Pak.
sebab Mas. nika Tak dong tak. mboten. nggih, Mumpung Bonang. ditegani Pak Sis niku rumane sesideman. Dalu. Wayange dereng wiwit panjenengane pun rawuh. Yo jagani nek ana sing semaput wong bagian nyuntik kok. Sapa lah aku kok sing semaput. Pak Sis jeruk ini nyuntik nganggo japa mantra ngono do waras kabeh. Wah. Tak nyuntike kok acek nggih Pak Igit. Masih aja. Kula teng mriku reti wong telu sing siji lara weteng disuntik nggih bokong, sijine lara mata suntik nggih bokong. Tere apalan nyuntike niku. Apa ya lara mata disuntik matane ya ora. Sampeyan gelem. Aku yo takok, Pak jenengan niku apalan pripun, Pak? Lara apa kok suntike ning nggon ilmu kedokteran. Lah itu kan ada Ilmu ilmunya sendiri. kedokteran. Kenapa kok yang disuntik bagian bokong atau tangan kan ada tujuannya, ada maksudnya gitu loh Mas. Jadi gak angger enggon sing disuntik. Ya tanggaku disuntik kemirine bengkong dome kok Mbak. Balung tok. Oh, edan. Ayo. Dung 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 leng. Ya kira gas. Sesdeman karya Mbah Sukron Suwanta ya. Nenen non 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 non. luwe becik patenana timbang
biasa Mbak Ima. Nggih, Pak Ikit. Iki ana adicara sedekah bumi mapan ana tengah kutha sesuatu hal yang unik. Unik tur luar biasa. Nggih, niki nguri-uri adat istiadat. Nggih. Jarimu anane wong saiki mergo ana piyayi kuno. Biyen. Nggih. Nggih. Pancen ya kaya ngene ya, Trek. Iya, heeh. Mbah Penitisari minangka leluhur cikal bakal Nyai Danyang ingkang reksa bumi Tawangsari muga-muga kanthi didongake bareng-bareng mau bengi wis pengajian Mbah Nawawi. Mula bengi iki wayanganku ora dalil mergo wis diwakili Mbah Nawawi mau bengi. Ana ya iya. Jatahe pengajian ndek bengi iki wis wayangan biasa ngono wae. Mau nggih karnaval barongan. Nggih, karnaval barongan. Wah, luar biasa. Sampai kapanpun Tawangsari iki nggone insyaallah nggone seniman-senimati khususnya wayang kulit iki tetep ngrembaka dadi santai mawon. Mbuh ketua panitiane sinten mawon santai mawon Mas Budi jenengan tetep wayangan. Ngoten. Oh, guys tuh. Oh. Iki dalange pirang-pirang kene ya ana aku ana Dimas ana Awang ana tetep wayangan. Nek wayangan aku lak penak gamelan son kabeh wis semopak ya. Mboten samikir, mboten samikir. Rasa mikir nyewa. Disungi pundak tekan. Wah ya iya, heeh. Wong jenenge yo ngalap berkah nggih. Teng mriki niki yo jenenge yo isaku dadi warga RT 7 Tawangsari kaya ngene iki. Matur nuwun Pak RT, Pak Solikin. Solikin. Nggih, Pak Lurah lan sedaya warga. Oh nggih, komplit banget nggih. Ya sembah nuwun ya Jojo kapok lho, Jo. Oh, mboten. Selasa kliwon nggih. Heeh. Nggih. Kasih selo nggih. Selo. Iki nek ora dirupaka mundak keseselan barang sing ala. Oh iya, weh, kok ya iso wae. Duh. Karpet iki rupane abang. Apa tegese abang? Abang aku bangga. Lho, Sebagai warga sebagai Tawangsari. warga Tawangsari gek piyai kene terus nganake wayangan jenengan terus sing ngasta wayangane ya piyai Tawangsari. Oh, cagake wesi biru. Apa tegese biru? Bisa rumangsa saurunge ana wong saiki wis ana wong biyen utawa cikal bakal. Weh, godhong kuwi rupane ijo. Ijo iki lho jodohmu ya tanggamu dhewe iki. Kok iso wae. Pager pojoke cete pink. Pinggir kono kudu mudeng dhewe-dhewe. Oh iya. Iso wae. Pancen dagelan badhok melek. Ya, nggih Pak Ikit namung ngarep berkah lumantan Mbah Penitisari kula panjenengan sedaya warga mriki panjang yuswa rezeki melimpah ruah ora lokak malah kebak seger waras Allahumma amin ya rabbal alamin. Beliaunya itu juga murid Kanjeng Sunan Bonang. Dadi yo siar agama yo sapa-apa pokoke ngalap berkah ning kene ya, Jo. Serambung karo alam ya kene nggih. Insyaallah angger rutin pendak tahun wayangan insyaallah kok tentrem kabeh duk makmur. Amin ya rabbal alamin Gusti ngijabahi. Nggih, nek ora wayangan rugi. Nggih, ora kok sing rugi sinten Pak Ikit? Sing rugi aku. Nggih, wong menika kersane tambah gayeng Pak Ikit. Ora ana dina kang becik, dina kang iso nglumpuk tangga teparo, iso pejagong awor terus guyon ngeten iki. Nggih, Mbah nuwun. Kepareng lenggah rumiyin nggih. Engko gara-gara sesi 2. Tak mbacutke lakon. Oh nggih, pun mangga Pak Ikit.